awakmu pengalaman sepeda. Ya, Apa sebabe iki kok diarani setir? setir kuwi saka tembung jarwa dosa. Heeh. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbul lek. Apa sebabe diarani roda? Roda kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makane diarani Roda. kok ya iso pinter lah. Aku imbul kowe. Lah, sing cilik-cilik kok diarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiri siji? Lah nek dikemplole dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya Ya ngono piye? Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa? Ayo. Ndi? Iki Garbu. apa sebabnya jadi garbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Kok iso gak bekar gak iso mlebu? Lah garbu lah ya mesti mbegar. Heeh. Terus tengahnya nek rodane kuwi garbu. Dadi bane mlebu. Ngono lho. Iya. Tapi nek gak bekar gak iso mlebu. Ya. Jadi bane sing mlebu. Pamane lho. Lah, sing iki apa jan? Iki diarani apa ngene iki? Iki darane ban. Nah, apa sebabnya diarani ban? Ban kuwi karet. Nah, apa sebabnya diarani karet? Karet ki mekare nek digeret. Kayak ica kamu ya. Aku imbul lek. Iya, takoni awakmu pinter. Sadel. Apa sebabnya diarani sadel? Nek iki wis sat. Terus madel. Pedal. Pedal nek cepet mesti budal. Cepet. Nek kalem ya, kalem-kalem. Cepet mesti dang nyut budal. Bel. Bel. Itu kring. Bel. Bel ki Bel. artine kring. Loh, kering lah unine. Nah, iki. Lah, bel itu artinya apa? Bel. Kuwi njuko. Bel kuwi si. Ora iso ngartekno nek mulan.